Kita sing tanglet ampun karo Mbak Mega. Iya. Karo Mas Dalang. Anak Sing aku hafal ngono. Mas Dalang. Anak aku ngono wis hafal mesti ora takon. Iya. Sampean yo aneh-aneh. Jare ora. Ora kepiye. Wingi tak WA ribut teman. Wah ora nang apa-apane ngono gayane. Lah iki aku wis ngerti apa-apane. Ya semono lah nek wong lanang ora ana wong wedok sing nglahirke sapa? Ya arep lahir tok kira nang sponsore kowe iso lahir apa? Aku tak rewangi doping lho iso lahir kayak iki. Aduh terak-terak. Lah aku ora tegel lho, Mbak. Lah ngendi ana gandrungan kok. Kayak muni astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya. Wondene awake dhewe. Ayo ngutahke apa kuwi lho. Alhamdulillah ya pancen regeng tenan kahanane. Iya. Iki teko nang wayah limbukan kanggo awake dhewe ngaso. Oh iya. Endi anakmu limbuk? Oh iya sih. Nduk rene le Cahayu. Apa, Pak? Wah. Kuwi iki suaramu kok ngungkuli bapakmu. Ayo bedhe. Ha iki ngene, bengi iki awake dhewe ditimbali sowan ana ing tlatah Kalurahan Karangduwet. Kapane won palian Gunung Kidul. Wigatine. Wigatine bengi iki ora liya ya kuwi adicarane dalam rangka bersih desa. Utawa Rasul Kalurahan Karangduwet kapane won palian Gunung Kidul. Awake dhewe lan bapakmu ditimbali ana ing kene. Ana ngersaning para warga ing Karangduwet palian kene. Oh ngono, Mak. Ya alhamdulillah, Nduk, bengi iki awake dhewe nggawa kanca sak rombongan komplit. Oh iya. Ya mongko aku ngrasa saka nggon saron iki kok kaya ana sing gotang. Gotang kepiye ta? Sayangku cintaku juang nendi. Lah ya ana wayangan dhewe aja digoleki. Waduh. Monggo le iso marai aku seneng kono ki mergo lentumble. Sajake kok nek dienggo kayake apik. Apik denggule. Iki aneh-aneh ora ya ora aneh-aneh ngono kuwi. Awake dhewe karo ibumu njurung pamuji. Pak. Ya njurung pamuji muga-muga kanthi anane diadani ya kuwi bersih dosa niki apa utawa bersih desa Kalurahan Karangduwet kapane won palian iki. Gusti Allah tansah berkahi. Amin. Amin. Ya. Tansah maringi karahayon, panene melimpah kabeh, hasile apik kabeh. Iya alhamdulillah, muga-muga amin. Sing dikayu ya mong kuwi, ya mergo iki wis mangsane pepanenan. Iya. Ya muga-muga ya awake dhewe jurung pamuji para warga sing mapan ning para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane. Tanem dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh. Amin. Para warga sing padha duweni pakaryan utawa jejiban ya sing pengusaha ya sing dagang ya sing wis serba apa wae tansah pinaringan laris rahayu tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Ya para warga sing dadi pegawe
ya muga enggal mundhak derajat lan pangkate. Amin Pakmu. Iya. Matur sembah nuwun awake dhewe ya ngaturke panuwun kana ngersane Bapak Lurah Karang Duwet kene dalasan para perangkatipun. Matur nuwun banget wis nimbali awake dhewe sak rombongan dene awake dhewe sowan ana ing Karang Duwet iki wis sing ping pindho. Wah ya tahun wingi urung ngasih tahun wingi kaya wong urung ana setahun wis nimbali awake dhewe meneh. Ayo alhamdulillah berkah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Ya pancen ngono. Wah tau apa rikala awake dhewe sepisan sowan mrene ya diudani laron ning ya alhamdulillah kae kanca-kanca wiyaga do buntel entuk sebondotan tekan omah diceploki ndok. Ha iya enak banget kuwi. Ayo mulane kuwi ning alhamdulillah bengi iki diparingi terang ora ana alangan apa-apa ya sing disuwun wiwit Purwomadya lan Pusana tansah pinaringan lancar. Amin. Ya sing disuwun ngono. Mak. Awake dhewe sowan mrene nggawa sinden pira? Iki ya sindene komplit sing digawa. Oh ya, mangkat kabeh. Mangkat kabeh. Ya. Oh ya, Mbak Yuku Tarni ning ora eneng. Oh ya. Arep pajak nakal kae. Jan. Nek isih gelem jan. Ha iya. Kudu gelem. Senengane ora. Atur wilujeng rawuh dumateng Bapa Panewu Palian, Bapa Dan Ramil, Bapa Kapolsek kalian sedaya anggota dewan ingkang lenggah ing Karang Duwet, ugi dewan kebudayaan Papanewan Palian, ugi matur sembah nuwun dumateng lembaga desa miwah RT RW Kalurahan Karang Duwet dalasan sedaya warga ing Kalurahan Karang Duwet lan Kapanewan Palian. Matur sembah nuwun. Ayo kabeh pinaringan slamet, kabeh pinaringan wilujeng. Amin. Ya. Iki mau go Pak Panewu Saptosari uga rawuh mrene. Ayo. Matur sembah nuwun tenan. Njur iki arep kepiye, Mak? Ha iki rene kowe lungguh mburiku kene. Ana wigati apa-apa Bapak gajian? Iya gajian. Ya. Iki tanggal 6 to iki mulane bapakmu digaji karo Sinuwun Puntadewa. Ha iya. Lah iki ngene, kepiye? Gandeng iki wis apa awal bulan ya bapakmu terima gaji ya. Alhamdulillah awake dhewe oleh kabar gembira. Apa? Awake dhewe bakal munggah derajat pangkate. Oh ngono. Ora dadi iya bariki ora dadi tukang nglipur para warga ning awake dhewe bakal diunggahke derajate. Dadi apa? Ya dadi abdi kinasihe Sinuwun Puntadewa. Dadi awake dhewe setara karo derajate Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bakung apa dene Pak D Semar. Oh ya ngono. Nek ngono ora ana sing genteni awake dhewe. Ngelimbuk sange ana sapa? Ya wis mengko deloken dhewe. Oh ya. Mulane iki sedaya warga kula kalian bojo kula Mas apa lali jenengku. Karang jenengmu ki gonta-ganti. Iya. Wis Ngatino. Kalian bojo kula Mas Ngatino. Karapanku Menrok. Mas Menrok. Nyuwun pamit. Nyuwun pamunten bilih salam sadangunipun kula kali bojo kula kali anak kula Limbu. Caos panglipur kalian para warga sedaya nyuwun pamunten. Awake dhewe arep diunggahke derajate. Ha iya. Nek derajate munggah ki mesti ya bayarane munggah. Ha iya. Mulane aku ya seneng alhamdulillah ya Nok. Heeh, Mak. Heeh. Bila mriko mangke wonten penggantine. Ana penggantine sapa? Wis dinteni kene wae. Ayo iki awake dhewe budal
ana ngersane Sinuwun Puntadewa kae mau sowan ning Karang Kadempel. Iya. Iki awake dhewe kudu tunggu kana negara Ngamarta aja ngasih ana apa-apa. Ayo tak derake. Tak bukanane celuk iki gendinge kudu klasik. Jebol kae sing tak Biyung talah kok ramene kaya ngene. Aku pisanan metu kok gugup. Mongko dawuhe Mase aku kon metu ijen dhewe alah. Ngrepoti wae. Iki ya Sinuwun Puntadewa tak ngunggahke derajat karo Limbuk Cangik dadi aku sing genteni nang kene ya ora dadi ngopo. Nderek tepang Pak Pusdaya nami kula TV. Kula saking Tlatah Ponjo nggih matur sembah nuwun. Dalu niki kula kajibah wonten ing Kalurahan Karangduwet mriki wau wonten rencange. Kula pun didhawuhi kalian kala wau saking Mase panitia kala wau dawuh bilih panjenenganipun Bapak Lurah badhe paring nugraha paring sambutan wonten ing wanci limbukane Gandeng Limbuk Cangik wis do lunga ya iki ganti aku. Mbok apa wis mengko karepe sing do arep jenengi. Nggih iki ya tak sepotane Pak Lurah supayane tindak ana ing panggung ya paring seserepan kanggo para warga lan kanca-kanca wiyaga. Utamane kabeh para warga ing tlatah Kalurahan Karangduwet kene matur sembah nuwun. Iki wah jan aku gelik-gelik dhewe nang kene ya ora dadi ngopo. Sing penting aku wis dibayar karo Mase ya ora apa-apa alhamdulillah. Tak sepotane Mataraman monggo Mas Roni nek ajeng tutuk-tutuk ngangge nuwun sewu tutuke jenengan dhewe. Ora ngono. Monggo Pak Lurah. Sing jedul Mbah Bau. Kira ya guru ngeprank to sampean. Ana sing tak atur iki Pak Lurah lah kok sing teko sampean. Ngapunten. Ngemban amanat. Oh iya. Kula niki sebagai ajudan. Oh iya. Ajudan ora nggo kopere ngopo? Sederengipun. Kula minangka sesepuh ingkang nem-nem. Sesepuh ingkang nem-nem. Aja guyu iki lurah malah merenges. Ayo Pak Lurah ya kuwi to. Nggih, dados kalih pun wungkus. Wah ora dadi aku dadi lurah. Senengane ora. Sik ditimbali iki Pak Lurah kok sing maju jenengan. Lah iya wis ora. Jane ya kepengin dadi lurah neh. Pak Lurah ki paling mboten nggih ngeten iki lho. Piyayine gagah gede dhuwur. Pak Lurah yang selalu aktif. Lah iya kajenge kersane paring pangandikan. Nggih, monggo Pak ngapunten bojo kula. Lah iya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sensangen sik kuwi lho. Terus pundi Pak Bu kabare? Alhamdulillah sehat Pak Lurah. Sehat? Sehat. Sekali lagi. Sehat? Sehat. Semangat? Semangat Pak.
Tetap semangat. Iya, Pak. Alhamdulillah. Jamaah. Iki wayangan iki. Monggo Pak. Sedaya pepunden kakung semawa putri ingkang kula bekteni, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Bapak Penewu saking Penewu Palian ugi Penewu Saptosari ingkang kula hormati, Bapak Ndan Rambil, Bapak Kapolsek ugi ingkang kula hormati, Bapak Ibu anggota Dewan ugi ingkang kula hormati, lan sedaya warga masyarakat dari Sabang sampai Merauke ingkang bejo mulya. Alhamdulillah, puji syukur mugi unjuk wason karo dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dalu menika kita makempal wonten ing papan mriki kanthi rahayu wilujeng boten wonten setunggal punapa. Amin. Bapak Dalang sak rombongan ingkang hormati, Rodok Pelalen, Baut sing biyen tak idak-idak wilah kuwi sing sakniki tak hormati. Bengi niki acara Rasul. Nggih. Rasul bar panen. Nggih. Sing ten mriki ngaturaken syukur wonten astota Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dene kolomben ledo nenlantur kaparingan sae awayan alhamdulillah. Jamaah. Terus bengi niki syukuran. Nggih. Acara esuk wis senam, terus niki wayangan sesuk sore kirap. Wah, luar biasa. Lah nopo wong duit yo garing njaluk karo DPR niku kok. Bener. DPR siji watone 10 wis genah iso tak nggo nanggap dalang. Lah dadi teniki alhamdulillah berkat kekompakan kan bersamaan warga masyarakat Karangduwet sedaya saged sae lancar mboten wonten rubeda punapa-punapa. Alhamdulillah wa syukurillah. Salajengipun kula iki ngaturaken matur nuwun dumateng sanak kadang sing saking Jaban Tlatah Karangduwet. Niki kula wau ana sing saka Krambil Sawit, saka Madang, saka Praci Mantara teko. Luar biasa. Tepuk tangan buat semuanya. Kula nek arep kampanye jane gampang ngundang Mas Yusuf wis genah iki kan. Dadi wis jelas. Kula dukung. Ning gandeng kula niku ora nyalon. Wis tak istilahnya tak syukuri mawon. Nggih. Wingi nanggap sing tahun wingi delalah dalang iki nganti dirubung laron. Mesake kula kan. Mesake. Ning ya ora apa-apa ya Mas Yusuf ya. Lah mboten napa-napa. Pancen kahanan. Tapi alhamdulillah dadi begini iki ora ana larone ning dirubung siden. Wah nggih. Wajibe niku kira-kira ya wis wani. Wantun. Yo wis tak tugake ora apa-apa ya. Ditari ya aku muni wani wantun. Iya betul. Matur nuwun Mas Yusuf dados ten iki bener-bener luar biasa. Atasi bocah iki sore tanggep urung ilang pupuk lempuyange. Tapi luar biasa tenan. Tepuk tangan buat Pak Dalang. Mila ten mriku monggo mbok menawa putra wayah ingkang kangguan bakat seni ora sah dadak saga runggi kaya wau wejangane Mbah Dalang wau ngajeng nalika Mbah Semar ngendika sik merna-werna. Ya aja dipirsani bocahe piyayine ning pituture sing luhur. Niku kemawon ingkang perlu kula aturaken dumateng Bapak Ibu sedaya gandeng sesuk niku tahun politik termasuk saniki. Nggih. Mumpung niki Ibu anggota Dewan Yono Pak Dewan Yono kula matur pindah dumateng sedaya warga masyarakat. Ojo nganti golput. Tetep manggunake hak pilih panjenengan. Nggih. Sepisan. Ping pindhone najan to beda-beda gendera, beda-beda klambi,
beda-beda pilihan tetep satu rukun ojo nganti do eker-ekeran. Nggih, luar biasa. Jadi tak suwun tetep podosit. Nggih. Jadi pesta demokrasi sesuk niku ojo nganti diwarnani kanthi bab-bab sing kurang prayoga. Niki panyuwun kula dumateng sedaya sanak kata ingkang rawuh wonten mriki. Mugi-mugi mawon pesta demokrasi aman, tentram, damai, tidak ada apa-apa. Amin. Amin. Nggih, matur sembah nuwun wah ya. Niku mawon pesen kula dumateng sedaya warga masyarakat. Terus esuk-esuk sing ibu-ibu dicepake pupure sing rada kandel men ora anu. Itu siap-siap jam 10 esuk wis siap-siap dandan. Nah, nggih. Ben ngantek do menor-menor rawowo. Masuk. Bejane bapakmu, Pak, lha sing entek tanggo tuku talek. Niki mboten napa sing penting happy, sing penting seneng. Ora usah susah-susah kaya sing dingganake Pak Dalang wau. Ora usah susah-susah. Nek panten jadi rezeki ini mau lari kemana pasti dapat. Matur nuwun, mbok menawi anggere matur kirang pas lan boten ujug prana dumateng Bapak sedaya saestu. Kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten nganu nggih, rasane boten pas nek boten berkahi rakitan setunggal lagon. Pak Lurah amit sewu. Kula boten men sewu. Nyuwun berkahipun boten ketang setunggal kali lelagon. Biasanipun ngoten. Nggih tepuk tangan kagem Pak Lurah. Wis arep dibleseti karo si anu iki. Mbah Bawot iki aku. Yo, rawowo. Siap nggih, Pak. Lagonipun Kapan napa nggih? meneh Ingkang ora kesempatan iki kaya Rondo Kempling. Rondo Kempling. Iya. Ana sing rondo ora kira-kira kira lupa Onten lho niku. Ampun to senengane lho. Iki kok ning lagune aja Rondo Kempling. Lah terus Ora pas karo suasana. diganti Kawontenanipun Bapak Lurah kan. berarti Lagune Rondo Kempling. senengane kon. Ngapunten nggih Pak Nyuwun. Ora ning kene kapan meneh aku. Rawo. Kula ngoten niku. Yo, Monggo nyuwun pun iringi nggih. Lagunipun Rondo Kempling. Rondo Kempling, ya. Kalian Pak Lurah, Pak Budi. Nggih. Sugeng mirsani lan sugeng midhangetaken. Ya. Pakmu, Apa? izin aku tak duet karo Pak Lurah. Ora masalah. Mbah Baut rene ya, Mbah. Aku iki sak-sakewe masuk. Weh, Iki malah ragate sepele. amit sewu Pak Lurah. Modal geliga masuk. Yo melu joget kene dampingi Pak Lurah. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi Kentekan dana, Pak. dhewean nopo boten wedi timbang nganggur monggo kula rencang Keleresan Mas alias kebetulan janjane kathah rati kabotan yen purun Mas enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi lho Pak. betul total wong lekat kale momongan Tak pripun lho. diblonjo napa bayu badhe pindah Ampun delom Mas sampean ampun kujiwa kula ronda anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo pasar paing kuwi prawa
Neng Semarang Mas tuku gelang opo anteng-anteng ojo somalan ben rondo dijamin kempling lho Mas mati kok masuk kalian goyang Pak Lurah ben kemringet ben sehat boten sampeyan sani mriko monggo maju mriki aku kok dadi sekat dalan karo senggai Pak Ayu badhe tindak pundi Tindak pundi tapi ngaren tidak wae ora numpak tapi boten ke duit lho Pak Lurah dewean nopo boten wedi ketimbang nganggur angge kula rencaki kelar pesan Mas alias kebetulan belanjane goyang Pak Lurah kadah rati kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula pijeti lho dereng agak monggo bobol wong lokan golek omongan niki blonjo napa mbak yu padhe pindahan ampun gelem Mas sampeyan ampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar bae kawan blonjo buatku gapat penting Semarang tuku gelang apa anteng-anteng jok somalang ben rondo dijamin kempling lho Mas kempling lho Mas matur nuwun nyuwun tepuk tanganipun kajenge Sono suyut, Lur. berkah barokah kenapa to ndadak nesun wong jenenge nek bojone duet karo piyayi liya kok jenengan ya rasa agresif banget Lho, kan- aku ngene iki wis kono apa ora gleleng Alura matur nuwun nggih wong lanang ungkang-ungkang wong wedok nyambut gawe sel kok jenenge manajemen kok Mbah dalam kayak kono gegeran lho lha kok gigiran kemule pedhot aine lho niku Pak Lurah niku gara-gara jenengan rangkul bojo kula kempule pedhot niku dereng sing pedhot kempule bojo kula sing omah maksude kudune ki jenengan ngene lho Pak ngene Piye? nek aku ki bojomu ki ya bener bojomu Ah. eneng omah bojomu ning nek panggungan ngene iki ora sah nesu lah masalahe bojomu ki nek panggungan ngene iki milik umum lah monggo mumpung milik umum monggo suwene enten panggung mangdo selake monggo yo maksudnya ora ge ditawak-tawakke tegese ki ya suarane aku ki caos panglipur ning marga masyarakat Iya, sing- aja senengane cubriya ora pas nek kaya ngono ki gek jenengan mau entuk piros kok Pak Lurah kene nek sing jenenge tugase suami ki menafkahi istri mati gawis anggere wong lanang oleh rezeki wong senengane aku lek wis bola-bali ngomong nek entuk kaya ki brukno wong wedok bruk butuh ora rokok usah omong wis doang aku
marah emosi ning ndi sok sesorah sok remesi nyatane ya wong lanang ungkris-ungkrisen ora keragatan nah aku simpluk-simpluk ki wangun nek taragati lho nah aku kaya ngene kok yo aku sing lemu rapopo nek jenengan yo bersyukur berarti entukmu ngeragati aku berhasil aku jane lek iso diet ngene iku siji kok Bu apa mangan ati amben dino maksudnya ki ati rempelo udu iwak rempelo ngono kae udu lah terus atiku ki lho sing tak pangan perih nyawang kowe iki anggere ning panggung milik umum kerangkul aku ki padake apa masa kur kon ngrumat tok ha tekan omah kur kari blonyoe remas ha gunane bojo apa ning ngono ku Pak Lurah ngendika sing wayangan wingi Mas Dalang Mas Yusuf nganti paribasane dirubung laro. Wah, fane Mas Yusuf iku ora gur menungso. Lah terus kewan kowe ngefen kok. Saiki larone ra teko putul sing teko. Pisan. Wis ora usume putul. Wilujeng dalu Mas Dalang. Pundi sehat kabaripun? Alhamdulillah. Wah, Mbah Baut saya suwe saya aneh lambine. Lho kepripun to? Lah kowe sprayana wae bareng dinggo. Boten spray. Wah, niki niku berbunga-bunga dalu niki. Seperti suasana hati. Iya. Yang selalu berbunga-bunga. Iya. Kau sudah memaafkanku? Belum. Apa nek berbunga terus memaafkan? Ya belum dong. Ampun kesupen beli Bu Ira, siapa? Bu Eri, Bu Dewan, Bu Eri Agustin ingkang nenggani Ibu sehat selalu matur nuwun. Salam Bali kayak iki. Kok Bali? Neng kono neng kene wis nari terus. Lah kok iso? Ngene iki nganggo kipas. Kayak iki mergo sumuk gerah ya. Tari Bali. Sumuk ora mergo ngene. Bu Eri, Bu Dewan, Bu Eri Agustin ingkang nenggani Mbak Niken. Pokoke salam go warga masyarakat Karangduwet. Mugi sedaya pinaringan panjang yuswa, berkah barokah lancar. Alhamdulillah. Pun lancaraken sedayanipun. Mangke ngersake lagun gugur gunung. Oh nggih. Gugur gunung. Nangkane wae gampang nek menggugur gunung kuwi kanca-kanca wis siap. Limbu anyar ki sing dipasang menika. Iki udu limbo ya. Fotone sinten menika? Ayo ra iku dhewe. Paling sesuk nggon aku sesuk. Ning anu kula nyuwun tulung sesuk nek dalah kok ngangge anu kula mboten sah ngangge rai nggih. Lah ngopo? Ora kepenak nyawang raiku dhewe aku. Oh, iki gambare Mas Yusuf. Iya, terus. Ya lah sing cewek niku sinten? Nah, tukinem ngono kok. Udik. Ayo iki kan nek jane ning YouTube di. Ning kaya sing cewek kok kaya mirip Mbak Mega to. Lah iya ta. Bedane iki irunge dawa sithik. Oh, gampang. Lah ngapa? Gampang dioperasi nganggo silikon. Nanti kaya ngerti-ngerti ya. Ora apa-apa, justru hidung yang pesek insyaallah panjang yuswa. Mergane ngirit nggo nambekan. Sedaya warga masyarakat mriki ingkang mboten uluk salam kula nuwun. Nggih. Nggih menika bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Mugi kanthi bersih desa menika masyarakat mriki tansah pinaringan ayem toto titi tentrem. Nggih. Jumbuh Kang Ginayuh sembodo Kang Jinongko Basuki Kang KST. Mula biasane ning rasul ki mesti ana syarate ana siji. Apa kuwi? Ana kisah. Kisah sing gwadang wujud kae. Tembung kikis utawa guwang soki wiso. Ngono kuwi. Heeh, dadi dianenge bersih desa sedekah iki guwang Sukerto sing mapan ana ing desa kene. Leres. Nggih, anggere cetha wae kula niku pinter. Monggo mbok pilih wonten mau yo Nawala mau. Nawala titipan. Nawala ya diwaca bareng-bareng. Waos langsung wae. Wonten Nawala. Niki sapa-sapa kalih penonton streaming YouTube. Nggih. Niki tembus 7,6 ribu. Alhamdulillah ingkang mirsani wonten streaming sedaya mawon. Yang dari Semarang, yang dari luar negeri juga banyak. Jakarta, Tangerang wis luar negeri, Piungan. Piungan iki ora luar negeri. Ya. Nek luar negeri Korea. Paling ora yo ning Jepang, Cina, ngono ning luar Piungan negeri. urung masuk. Piungan yo urung masuk. Aku mentok yo kur piungan kono kuwi kok dadi luar negeri kur piungan.
Iki wonten awala. Sugeng dalu Mbak Cange kula Pak Suprih Jeruk Sari nyuwun gending pepele utawi grojokan Banyuwangi. Grajakan ra grojokan. Gending menika kula kintunaken dumateng Pak Suroyo kalian Pak Agus. Pegawai rumah sakit. Oh nggih. Pak mari-mari to rumah iku. Pegawai rumah sakit kali simak mulusan matur nuwun Pak Suprih Jeruk Sari menika katresnanipun saking Pak Suprih Jeruk Sari matur nuwun nggih niki ditaske kula niki nggih wong niku asline kula mung sebagai oh nggih matur nuwun tak kira ngopo Mas Pak tugasin jenengan nek kuwi kudu tenaga luwes nek ngejoki ya tugasmu. Aku malah njur ngejoki ngono kuwi. Ya Allah. Pak, karo tekone unggahno. Masa teko pegang teko. Monggo menika ingkang pun dirumiyin ingkang pun kersakaken Budewan gugur gunung gotong royong. Iki ya kuwi ya didhisikke terus iki ana langgam muyung saka Pak Agus Surahmat Kota Baru Banjarmasin. Oh nggih. Nalikanipun wonten TBG ling ngersakne iki. Banjarmasin Lor Piyungan. Banjarmasin. Kok Lor Piyungan. Lah kula mung riku niku. Ya wis kono. Ajeng medun niku pun wedi kula. Dalang badhe Pak Dalang badhe nyumbang lagu saking Mbah Jambul. Golek lagu dhewe. Oh ya, maturipun mengke kajenge minggah. Nderek kenal dhisik kula Pak Di Martoya utawa Sumar nyuwun gending kembang rawe kagem sedulur palian kakung Putri matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun. Wilujeng dalu saking kula Tlutuh Gedang Junge nyuwun sesideman matur sembah nuwun niki mau Pak Dukuh Marioto Dukuh Njelok Pacarjo uga ngersake sesideman. Nggih. Dadi ya sisan digabung. Sing niki mau masyarakat pamundutan saking Bu Dewan. Bu Dewan. Nggih. Gugur Gunung. Sareng nggih. Gugur Gunung masa wong loro. Ya bareng-bareng. Ya bareng-bareng. Gugur Gunung wong loro tok ya berarti. Wong loro gur dikira arisan. Bareng-bareng nggih. Nggih monggo. Beda nek Gugur Gunung wong loro karo wong akeh beda nggone. Nggih. Petenggani Pak Penewu ugi. Pak Dewan, Bu Dewan, Pak Ari ugi nenggani. Pak Kapolsek ugi rawuh. Sedaya ingkang rawuh matur nuwun sanget. Monggo Gugur Gunung. Heeh, ya Mas Aki buka bonang. Mas Aki. Gunung tandang kabeh
pun dipinangkani. Sampun sampun pun pinangkani Bu Dewan ngersaken. Nggih. Ya wis lunas. Pun. Nas. Iki mau sing diaturke sing nglenyer-nglenyer sik. Oh nggih. Mbak dadi mengko garek keri-keri iki wis garek gas. Ngono. Iya. Dadi ya iki sing sesideman apa sing pundi sik sampean arep minangkani sing endi sik? Derek. Bas oh ya. Sik pundi kula derek. Nah Kula iya. niku derek wong didhawuhi sing penting derek. Ha iya. Masalah mboten saged niku kentun. Nggih. Nek saged ampun kalih bojo kula blenger kula. Lah ngopo blenger? Maksudnya kepiye kok karo aku ngelokke mbak? Mau ki bojoku dandan nang mau ayu tenan lho bareng tekan kene ngerti kaya ngene. Wow. Nggak masuk lah. Ayo aja seneng banding-bandingke ngono kuwi. Barang ngerti karo si Saras. Nggonmu sing banget kene sing Saras. Waras tegese. Oh ya waras sing. Nggih. Jeneng Mas Dalang wing ngendika senengane aja banding-bandingke. Oh, iya. Nek bojomu kaya ngene iki ya wis apa enenge kaya ngene iki. Ning angel golek sing jujur kaya aku ki. Ngomong opanane iki angel. Jujur ki ning menyakiti hatiku. Iki kene iki aku ngono. Mawon. Ya milih sing endi jenengan. Iya. Iki sik pundi rumiyin? Oh iya. Ya kuwi sing wuyung iki mau ben dipinangkani karo Mega. Ya. Oh Mbak Mega. Ya dadi yo wis. Sebuah lagu harus menjiwai. Heeh. Nah, ini kan ra mungkin kok wuyung iki wis. Aku meneh si apa Tukini siapa? Mbak ya. Apalane Mbak Yanti. Sorry. Sorry iki sapa? Mantanmu apa? Arep lah wingi kene nggon Facebook itu Tukini ngono kok ya. Mbak Yanti. Ditangleti Mas Dalange lho, Tukini iki mantanmu apa piye? Oh, nggonku ki bojoku mantanku ki saka India. India. Monggo Mbak Mega. Ayo kanca-kanca disepoti, Mas. Mangga nok Mega. Yo. Ditulungi sing adeg. Ya. Iya. Nari bareng. Coba bojoku kon ngono kuwi. Yo iso, Mbak. Nane. Tak dung dung dah. Tak dung. Gempa nek kowe sing anu. Goblok. Jenengan ki dikira unine ya ora. Apa? Nek aku bluk-bluk jenengan otok. Napane niku, Mbah? Lato. Ora lho maksudnya mau sang. Ayo kenalan Mbak Mega. Nggih, dedek pangaken nami kula Dewi Mega Prastiwi. Mbak. Nggih. Mbak Dewi Mega Prastiwi. Ngene wi. Mbak Mega panggilannya. Oh, ya. Masih sekolah kelas berapa sayangku? Oh enggak, ini libur. Maksudnya niku tasih sekolah mboten. Nah, ngoten lho Mas Dalang. Oh iya. Lah saiki wayangan ya wis bali ya wis ora sekolah. Jaim. Ning kita sing tanglet ampun karo Mbak Mega. Iya. Karo Mas Dalang. Anak aku Sing hafal ngono. Mas Dalang. Anak aku ngono wis hafal mesti ora takon. Iya. Sampean yo anak-anak Jare ora. ora kepiye. Kadang-kala kan terbuka dengan sendirinya. Wingi tak WA ribut teman. Wah, ora apa-apane ngono gayane. Saiki aku wis ngerti apa-apane. Sing bener lho sing ngendikan iki. Ha ibu ngono kuwi kok ngerti apa-apa. Ayo Mbak Mega. Niki wonten pamundutan lagun. Nggih, niki nggih wonten pamundutan jenang gula sampun transfer kemarin pas di tanggal 30 nika. Oh, lah kuwi kesalahanmu kuwi. Lah kok iso? Duite teko wingi kok lagi arep tak sahur Ya saiki. ora. Lah Yang kok liyane arep mangan opo kan? Maksudku iki yo Rano, sik salah ki wong lanang. Masalah ora ono Mbak, salah ki ra ono. Masalah. Oh iya. oh iya. Ora ono, Mbak, Masalah ki wong lanang. Nek wong wedok ki Mbak salah. Oh, ora. Urung mesti. Nyatane dalang iki lanang apa wedok?
Iya kakung. Lah kene kok yu. Kudune Kang Sop ora Yusuf. Iya. Apa kowe? Aku ya gak kalah no. Ya apa iya kok jempol lek. Utekku ya meletek. Iya, iya. Kono do pembelaan dhewe-dhewe ya. Iya no. Engko sik kowe karepe mau nyemoni aku. Sing salah wong lenang mergo aku kleru apa ora anjur tak kon minangane iki ora ning dhek ya aja kleru aja ngono. Wong lenang ki apa-apa sing kajibah wong lenang ora presiden lanang. Heeh. Ndani. Coba. Ya ngono lah nek wong lanang ora ana wong wedok sing nglahirke sapa? Lah arep lahir tok kuwi nang sponsore kowe iso lahir apa? Aku tak rewangi doping lho iso lahir kayak iki. Nek kok kuri iso nggawa kowe umuk kowe iki. Lho, iki pecentak iki. Kuwi tabon kuwi. Aku ya tersinggung nu dikira aku ora ikut peran. Lek usaha tenanan. Lah ya makane kuwi to Mbah, zaman Nabi ya jaler. Sing perang ya wong lenang. Wong lenang ki kodrate pemimpin. Mula nek muni wong lenang salah kuwi jane ya salah tetepan. Nek omong wong lenang salah. Ora coba wong wedok ora ana sing ngubur wong lenang. Sik sida niken ki ya anu golek ora gelem kalah. Kepiye? Lho nek wong larang lanang karek nyetak ki ora nek nggone rek kepiye. Ya kur kari. Ya kek tak buntel gandung ku ya. Ya wis, intine wong lenang lan wong wedok kuwi kudu sama-sama saling melengkapi. Betul. Apalagi sekarang iki yo. Zamannya walaupun zaman emansipasi tapi nek sing persamaan gender. Wedok kuwi nek sing siji ada kekurangan selalu ditutupi dengan kelebihan. Dan saya sama kamu di sini ditimbali tidak untuk padu. Ya. Oh nyanyi. Monggo Dik. Dik Mega. Niki Mega sing semono. pundi rumiyin? Karepmu. Ya wis bali Sunan. Mbok yo sing Ora maksudnya kan kowe nampa pamundutan loro ya wuyung. Sebagai laki-laki tuh ya yang sabar dong. Sama perempuan tuh sifatnya lembut. Mosok sakarepmu ya tak bisa. Silakan Dik, monggo Dik. Ngono. Ya nek wis manut aku manut. Nah, manut iki urunan. Ayo men aja diganggu kek. Ora nek gek nyanyi ana. Enak. Iki anu wae we sing jenang gula kuwi wae. Nggih. Ning kudu to bawani. Oh nggih, Bapak. Komplit. Nggih, Mbah. Ayo. Wah, jeru guys. Sampean sing akon lungguh sapa? Dalem. Sampean sing akon lungguh sapa? Sini loh, Dek, jangan duduk dulu. Belum disuruh, Dek. Iya, Mbak. Lah aku dembak ini genah kasus iki cah. Lah pripun, Mbak? Tak dolan-dolan kewengen maksudnya. Rupa Modale wong omah-omah ki nek bondo karo rupa sengara aku payu. Pergane. Rupa ora cetha, bondo ya blas. Bener kowe, jos. hati pawi Dia hanya hati modalnya. Biar yang menyimak dari luar negeri itu tahu. Kita bahasakan nasional lah. Luar negeri piungan. Kalau luar negeri mau sebatas piungannya kok lebang. Lah ora kok kan masalah ora dodoh aku. Oh iya. lupa pisan Kena pisan Bro,
Lah kok dro kepiye? Luput pisan kena pisan kan dro. Ora kok mang jelaske kok iso dro. Lah niku wae lho siji-siji niku wae luput siji, bener siji dadine dro nggih. Satu sama. Yen gampang Luwe. Yen angel ke langkung monggo dedek digongkan tanah kenoti iki suarane nyolong pethek numbas harto nyolong pethek nyolong pethek suarane nyolong kethek tapi ayine semono suarane iso tan manggon ayo termose ora sing lucu kae. Ini ku tertib. Kayak gelas kula sing cilik wingi pecah. Heeh. Kayak niku napa? Nggih gelas. Nggih. Asbas. Bosen nes iki keponakane gelas iki mengalih. Yo gelas tene bentuke cilik. Nah, kaya aku yo menungso gurdene awake cilik. Mulane tak omongke suarane nyolong kethek kuwi mau. Lah nggih. Nyolong kethek kok nyolong kethek. Kono dhewe sing Jenengan ki dilokke lho Pak, suarane nyolong kethek ngoten. Lah malah ngamanke petani kok. Wong petani do geger karo kethek kok wis tak colongi kok. Oh iya to. Aku ora ngene jenengan nek nggon aku ngono ora ana kethek. Nah, dong ora. Ora. Aku yo ora. Ayo Mbak Mega. Wah, suaramu dadak tau pencet-pencet barang. Lho, wong kali sentimen.
Sentimen ngopo meneh gemereng ngopo kae. Ayo ngadeg kene. Matur nuwun Mbak Mega lho nganti Mbak Mega beli ora dimanggake. Sampeyan ngopo muni sentimen kanu sapa? Sampeyan iki lho, Mbah. Jenengan iku nyeneni kula to? Oh, nggih mpun. Oh, diseneni kok ora rumah. Lah ngapa diseneni kok dadak dipikir demene dadi masalah? Lho, maksudnya nek diseneni ngene lho, Pak. Seneni iki nek jenenge ana kritikan ngono ki tegese yo iso karo nyeneni barang kuwi. Mbah Baut ora entuk ngene. Ngono kan yo demi kebaikanmu. Ora aku mung nanjihke kok. Kowe nanjihke kok Muni sentimen ngono. Lah kok aku meterman ya ora bener. Ora meterman. Ora lah sing anu ki sapa? Lah jenengan niku lho ling anu kali Mbak Mega kok le rada piye lho Mbak. Yo matur nuwun Dik, wong ngono lho. Matur nuwun Dik. Tapi nuwun Dik. Nah, ditekan Mas. Sik to ora pareng ngono kuwi. Matur nuwun Dik, ngayo nok Dik nganu nok, dijawab nok, dijawab. Ya, matur nuwun Dik Cahayu wis minangkani lagu. Iya sayang. Kaya jaman ketemu pisan. Oke, sae. Pasti sayang. Ora. Lah apa? Sainem aku. Iya, say. Oh, lah meneh iki mesti sayang mosok sainem. Saitoni rajim. Wonten namala katresnan lumebet Mbak Niken ini dari Pak Ari Siswanto. Ya, penggemarnya Mas Yusuf. Nggih, salam kagem warga masyarakat mriki. Matur nuwun katresnane pun kula tampi Pak Dewan. Mugi berkah barokah lancar. Rezeki kang berkah barokah. Alhamdulillah. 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 Duitke sing nampa wong wedok. Butuh apa-apa beres. Lagune manut mawon. Monggo, sing Pak Dalang. Wuyung iki ben dipinangkani. Oh, nggih. Wuyung. Karo sapa ningan? Monggo. Ora maksudnya kan iki arep ditujukke sing nggo Mbak Niken ngapa nggo sing liyane sik. Oh nggih, manut. Kula manut Mas Dalang. Purba Waseso panjenengan Mas. Purba Waseso. Ha iki mengko Waseso ora Waseso. Iki mengko. Iki pun Sedekah Iki mengko. dong aku. apa? Judek. Ora oleh judek iki. Aku roh pasoreane sampean iki buah. Lah jenengan nek ngendikan iku mang merem. Lho wong jare merem raiku ras anu kok malah ngeten lho iki kok ngene. Dadi ngene ho tak kandhani to, tak jenengan mboten ngertos. Iki wis ora sane kono. Iki engko puyung ben dipinangkani Mbak Niken. Oh iya. Iki mau pamundutan sesi deman men dipinangkani Mbak Yuku Panggang. Oh, Mbak Yanti kuwi. Mbak Yanti Panggang terus engko Mbak Niken. Iki lagune Slendro, sepote Slendro Mas. Ayo. Monggo, Mbak Yanti. Ayo Koprol. Ya, wilujeng dalu Yanti. Nggih, pripun kabare? Wah, pangestumu apik wae. wah Yanti. Siwo. Aja cedak-cedak. Lah napa? Sangit. Lah kok Kok iso sangit? Lah jare dipanggang. piye to? Maksudnya Penyanyi dari Panggang. Panggang iki kapan ewone? Oh, tak maksudnya kira ki ki alamate asline Panggang. monggo penyanyi Ora teges ki Panggang. Lah nek dipanggang ya dikecap. Bola medale meringin nek koyo ngene iki dipanggang. Ning apa-apa ki terkenale saka Panggang lho, Mbak. Oh, nggih. Ayam Panggang. Oh, lah nggih. Ikan yo Panggang. Nggih. Yanti Panggang. Ya aku sejenis ikan ngono. Ora lek nek ikane koyo ngene iki tak kena akuarium. Kok pakani apa, Mbah? Apa jalukmu kan? Nyeluk ikan ya Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ingkang mijil saking tlatah Panggang minangkani pamundutan. Iya. Menapa nika wau? Sesi Sesideman. Deman. Oh, Sesideman. Deman. Iki Mbak Yanti iki idamane sing ngedram. Idamane Mas Sulis. Mas Sulis. Heeh, Niki niku. Tenane.
Tenanane. Apa sampean ora kelingan pas wayangan sampean nderekke Pak Jimindot? Nggih. Nang Karang Gumuk. Karena video call to. Hoak nek iki hoak tekan. Nek manut tek kandhani mundura. Kula. Lah kepripo aja elek ngopo? Aku wis ngerti bukune sing ngedrang mundura. Bukune kepiye? Ajur kowe yakin wis sedurunge kowe remuk mundura ya. Sing ngedramke asmane Mas Sulis kae ya dalang ugi lho kok sembrono. Iya dalang. Iki dalang, Mbak. Iya nek pas dalang. Nek ora Jenengan ra pirsa to? Ora Mas, sentakan Mas bojoku Mas. Sentakan Mas. Ketoke gede dhuwur wingi tak sentak nangis. Ayo Mbak Yanti lagune Sesideman. ngagem bawa mboten niki. Pakai. Oh ngagem. Monggo Mbak Yanti. Bawane dandang gula. Oh Iya. nggih. Wiwitane video call rumah Sules. Ngandel aku mundura. Aku ki gampangan lho, gampang nirokke lho. Apa ya? Heeh. Ya ora sasi Cakepane kepiye ku mau? Ora. Wis lupakan. Henderek sang beke. Rasa ngelirik. Bahaya. Boten. Tenan iki. Kula ngematke sik ngrebab. Ah, lha niki piyayine Aman iki kita. Aja nek kuwi aja wis ana sing mengku esuk tanggal 8 Juli iki izin. Oh izin. Izin. Kono rabi. Rasa wedi-wedi nek kowe seneng. Sebelum ada janur. Nah, betul. Gasak wae, gasak. Undangane wis nyebar. Undangan gasak, gasak. Gas ora. Ayo nak terus nono. Bojoku ki sok ngono kuwi. Wis duduk. Bagus. Kang eling le sedu kowe. Olah budaya. Wani lho, Mbak. Maju, Mbak. Maju. Nyelukin jenengan yo le ngono. Ditantang kae, Mbah, Sik ditantang. perwira to, Mbak, sik gagah. Iki iso ngleleng te asam urate ora kumat. Gajal ngira asam urat kumat ya nguyak aku wis ngene iki. Coba kali. Coba maju. Ora. Maju. Ora gawe ho. Ora mbok kok ora agresif banget to. Kon maju wae. Maju ra lho. Tak kira kon ngejoni kowe aku. Sawan menyang Kutha gede. Bentara 2 kali sehari. Lah isine endi isine? Lah mbok iki kurang-kali. sampean ngobatke apa? Tambah mumet iki. Maksudnya iki lho obat iki obat apa apa umet Lah nek pegel kuwi kene yo percaya 2 kali aku. sehari habis makan ki abang-abang. Nek asam lambung cocok. Cocok. Ya kene. Cocok. Aku kena asam lambung cocok. Oh lah kuwi karena mikir aku. GR sampean GR. Ayo terus kena. Bendera terus kayung-yung. Aduh Bu, wonten. Kabar. Oh lah. Lho ora tenan to. Pene Mas Jaki ora akur menungso. Kelabang piye teko. Lho. Tahun wingi laron saiki kelabang. Ora nek Luar biasa lho. tahun wingi iki akeh dari kalangan hewan akeh sing Hati-hati bagi ibu-ibu mohon dirapetin. Lah kok ibu-ibu kok sing hati-hati kok iso ibu-ibu. Soalnya nyokote double mangke. Alon mawon nggih Bu. saiki kelabang sing teko. Wingi laron karo kodhok. Lendang kuning. Lendang kuning. Ang saking ukir
ning wasesa umro pun Bu gek lenggah malih pun nek enten klabange gek jenan lenggahi mawon mangke ra mboten geger takon kuwi wek iya angungro marang bendara dia sules gantine aja sules apa diganti baut yang dia baut ya wes rasa tiup baut lah ngono sules nek rasa gleleng lis Dia Sulestyo. Dia Sulestyo. Wes kok. Pijer ngincangake alis. Terus tresno sesideman. Nembange urung no wis digongke. Iki gong bawa beda karo gong tembang. Oh lha padha le lara jebule ki an. Sing luwih becik patenono ngono kan. Dipateni apa ilangin tupe, Mbak? Klabange sing dipateni kudu aku. Monggo sesideman. Ayo Mbak Yanti. Luwih becik patenono. Allah. Piye sulingane Mas Sules? Sae. Ya iya karang le ngemut kowe nganti. Semangat ya. Iya gur nyebul suling. Nah, makane nek aku nek kowe nek ora takon gawe suling dhewe-dhewe maneman sulinge gawan kene keceng kabeh. Lek tabuhe napa? Tabuhe ya wis. Yo. Nek suling ki ya disebul no Mbak, ora ditabu. Ya samene mboten canu gek beto kompresor mawon jenengan gak pun jasis kek. Lewat kincang alismu kemasa angadan rasane hatiku nantian musling ser yuswaku aku isih mampu ngeladeni solatmu Klabang ukur eneng bae. Yuk nggih Mbak. Urip ana
Mas Kimpul nganggo tok ganjel tok ganjel tok ganjel Tok ganjel tok ganjel tok ganjel. ganjel Ganjel. ganjel Ganjel. ganjel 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 ganjel. Apa? Kopian ganjelan. ya kakek Urip ana kutha Ganjel. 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 apa-apa wae Pahiho. Pahiho. mesti kawujudke matur nuwun Mbak Janti Yanti. minangkani pamundutan wonten Sesideman nggih Kiai Iki saking ratu Panggang. ratu sing teka mau sore iki pripun nalindring panggang kencana Prabu Lokayanti. Oh, ya kuwi ana. Rane ratu. ratu ya Ratu. nggih Ratu tawon. nggih napa malih menika Mas Malih. Dalang Lah karepmu. nggih ampun ngoten to wong wedok ki nek disauri yo karepmu ngono ki rasane ning ati ki jeru kaya Wong wedok ora ning kene sampean dagelan. Oh. Ngono. Mongko rekoso lho dadi dagelan. lah kepiye Dagelan. artine Jak ki meledak. terus Gel ki tugel. Terus lan? lan ki tambah. dadine Sapa wong sing iso nugel lan nambahi tembung dadi gumyaking swasana iku sing jenenge dagelan. nah Mula aku ora nglamar nggo dagelan. Aku pilih seksi konsumsi. siji loro telu lah karepmu Kaya iki Mas Dalang terus sing wonten menapa menika Lah karepmu. ora kok dadi Lho lagi tren kok lah karepmu ki. Piye? kaya iki sing neng kanggo Mbak Niken mau. Mbak apa nih? Niken lagunipun sing dikersake Wuyung. Wuyung. Aja lirih-lirih. Sing seru wuyung nek ora cetha ndak dadi krungune nyidam sari. Ya ya. Wuyung nggih Yo. Mbak Niken siap Mbak Niken siap. Ada obatnya, obatnya kita semua. Kodek Putra, ada obatnya, obatnya. Niken siap. Tidak semek dan tidak lengket. Kados iklan apa? Iklan obat. Niken 2. Iklan salep. Niken Kokoh 2. tak tertandingi. Kokoh tak tertandingi. Padake semen. Iya. Nek aku Mbak Niken 1. Ya. Nek ini Mbak Niken 2. Niken Saking 2. semen. Mbak Niken. Nggih, nok Niken. Kok pelane ditinggal aku dhewe. Iki nangani wuyung Mbak Niken. Ana Tan bangane Wuyung sing dikersake. Nggih. Sing nyekar panjenengan Oh, Niken ngaten. 2 ampun Niken 1. Mangke ndak dadi nyidam sari. Akarepmu. Sekarang Sakarepmu. Ya ora, monggo Mbak Niki Niken. pun bawani mboten. bawane Mbak. Kawane. sekarang Kok dadi kepatuh. aku kok Ora ngono kuwi lho. Nek until ngene iki dibenake to, Pak. Kok untel to? Karepe. ruwat. Bundet. Wah, yo Iya. monggo. Heeh, dibawane Mbak Niken. Lani buyung. Kuwi karepmu iki gur dienggo nek kepepet ora iku sak nggon-nggon. Ayo awake dhewe sik fragmen. Oh, aku sakarepmu. Mas Dalang ampun ngoten to. sekarangmu. Mbak Niken sama Mbah Baut video klipnya. Oh iya iya. Awake dhewe ayo no, ayo no. Wah, aku video klip. Kayak ngono.
klip. Goleki apa, Pak? Rembulan. Mbah, Bang buka iket. Lah kok Jeneng terus bales-bales. Jenengan ki ora usah goleki rembulan. Lah terus? Amit sewu iki dibales kaya rembulan. Kok gilani ngono lho, Mbak. Alah gilane nyatane ya awe kaya. Kapan sing mbek adik niken kapan? Dek pas aku ra ndek paketan dadi ra mlebu. Kayak iki salah kirim ya. Alah salah kirim ya dibaleni. Ya. Wong tuku HP anyar ke sprene ya ora. Gur loro kancaku. Arepmu. Ayo. Kene cahayu. Alah, bedakane wis menginen. Ora masuk roprake. Lah kok ngono kepiye to? Ora, Mbah. Iki tak takon tenan. Jawaban jujur. Pating. Jenengan ki didangu Mas Dalang ke lho. Niki kita gendrung malah bengkirik. Aku malah merinding loh. Oh, berarti aku Jenengan- makhluk halus. Tak takoni. Jenengan danglet. Jawab jujur aja dijawab. Lah karepmu ngono. Oh, mboten niki mboten. Pokoke sing gen yo karepmu titik gitu. Mboten kenging malih niku. Sampean iki tanggapan piro jane? Kula niku, Nah. bae ndelok kahanan. Nek enten mriki. Enten mriki. Piro? Aku ra hitungan kok. Ra hitungan. Aku diparingi pira-pira tak tampa. Jenenge kaya nang Kurang WA. Lah jenenge ya padha wae. Padha wae. Lah iya lah witenan ora cukup. Aku yo ngono kok yo. Ning nek luweh aku meneng bae. Oke tunggale. Meneng wae karepmu. Ayo Mbak Niken. Ayo. Wancilat riwos. Aja celak-celak. Lah aku ora tegel lho, Mbak. Lah ngendi ana gandrungan kok. Kek muni astagfirullah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Lah nek ora karo merem ra iso. Oh iya weh, Nduk terus nang Nduk ya Nduk. Timbane kowe engko masuk angin wis ngono tak ya. Kono ki senane sok karo merem. Tekan endi, Mbak? Wanci. Wanci. Lanci. Ratri wis larut. Wanci ratri Kadung ngobrol apa? Niki ngolok-olok kula ngono kuwi lho. Kula kan Bu, nek meguru nyanyi. nyuwanten cek sae ngeten niku. Mengone cilik ning Amit Sewu Antas. Ah. Aku ki mongoku sak ambane ning. Tur. Bojo kula mengoko kok. Ayo nak. suara angin sumripit mitit saya gegeret mana Aku njur seluku garu. kok malah
aku gak pijet Sing dipijeti aku kok sing bawa ngono ki kan kek. Ayo no. Sing dipijeti aku kok sing glegek kono. Lah wong mambure masone dadi dipun. nandang ketaman loro sendal rego piro iki? Rego piro? Niki lho bojo kula nang dicepaki sendal slop apik-apik kok nganu Mas streaming disut Mas. Sendal iki ki larang lek online iki. Online. Lewat HP iki lho lek tuku. Aku pesen abang kok metune pink. Ning aku yo ngerti paling kan saka keduan tekan mabar tekan omahku dadi pink. luntur ning dalan. Luntur kepanasan. Ayo nak terus kena. Sok lanang kok yo pink to. Gumun aku yo ana. Lho ora apa-apa to. Jajak kowe nukokke wong wedok liya. Lha sakarepku. Kuwi nggon aku. Wong wis nggone Pak Dalang yo sidoti. Ayo nak. Ya ora apa-apa ding karo dinggo ya karepmu. Doku wilangan songolan kalih mugi welas dilanggamke Mbak Niken. Mijil saking Tlatah Semen. Suwanten. Iki juara siji Pak iki. Dene. Padha aku ya juara siji. Pesertane piro? Lah kur siji ya. Mula sampean dijuarake dhewe. Iki langgam muyung ki apa lagu saiki ki ana sing rajenak dolan radoyan mangan nek ora didulang ngono kae ana. Napa? Terinspirasi saka wuyung iki. Oh. Rajenak dolan. Nah, wis ngono kae. Radoyan mangan. Lah karepmu. Jenengan lho sing marah-marah iki lho. Sampun matur nuwun menika minangkani pamundutan setunggal kalih lelagon ingkang pun kersakaken. Nggih, niki dawuh saking ingkang ngersakaken menika wonten kembang rawe kala wau. Oh nggih. Dipun pinangkani ha iki saka Pak D Maratoya. Nggih. Dipinangkani karo sederek saking Delingo. Iya. Nggih, saking Delingo. Nggih. Ayo Mbak 50 kembang rawe. Nah, yo Mbak Saras. Sumeno Mbak Saras. Iya, sepati Mas.
gamelane diusung truk aduh saya atus jebulane atret jebulane barang anu melorot drame glundung Mbak Sarah nika wonten pamundutan Kembang Rawe iki sak mangke mbok bilih tasih wonten pamundutan sanesipun ingkang dereng pun sendikani mangke saged pun sendikani wonten ing Gorogon Wis santai wae kok sampean ku ya wis arep pamitan. Lah iki sing menang sapa jane? Lah kula niku mulya ya ning omah gur dadi masalah. Terus monggo lagonipun Kembang Rawe. Kembang Rawe. Seragen ke. Anu apa dilancarke? Iya. Oh yo men iso lancar Ras. Men iso lancar. Ayo. Lancar. Ayo Mas rock men rock. Cerita
banjur ngomong aku tresno kersaken kalian Pak Mar Jimpe. Ayo Sembrono. Ingkang ngersakaken sinten wau? Waduh lah wis ilang tulisan. Pak Mar. Heeh wis Pak. Nggih, ingkang ngersakaken kembang rawe sampun pinangangi Mbak Raras. Lajeng menapa melih menika Mas Dalan. Wis akeh iki pepeling ngono. Pate mawon. Oh, napa Pak? Lah kowe mau sing tampa 100 mau apa kowe mau? Sing saking Pak Ari wau. Pak Ari, wau mboten ngersake lagu. Oh, pepeling. Lah yo iki pepeling iki. Kene lho Pak, kene. Ini wae lah. Pepeling. Wis kene wae pepeling wae. Aku kok gemes suwe-suwe karo Mbah. Ampun gemes. Nek gemes ge mangidoni. Pres ngoten. Aku ora nggo gaman iki. Lho nek dalange gemes karo jenengan lho. Mboten sah gemes langsung pres ngoten. Bocah imut. Imut ki maksude? Ireng gek ngecumut. Imut-imut iki ya tegese gemeske ngono. Bawa Pak, bawa pepeling. Bawa napa lajengan? Bawa lah ayo. Men dikancani karo Mbak Yoga karo Bu Tia. Mbak Yoga. Ayo dikancani. Dua orang biar berdiri. Iya, mari nanti kalau berdiri sendiri. Nah, ayo tak tulungi Ayo Bu Tia. Iya. Oh ya karo Bu Tia. Oh kalian Bu Tia. Iki ini Bu Tia. Iki maneh mbeng iki sing kawogan ora mangkat. Bu Tia Valen sini. Bu Tia orang nganggo Valen. Iya, Mbah. Tia orang aku. Tia Valen. Sini Bu. Seneng. Jejer telung ngene iki ya, Pak. Umpama jejer telung ngene iki sing tok pilih endi, Pak? Kabeh KCTM. Lho ora kuat ngragati kok ya. Ge medho turu ngintru. Ipe telu ya tepar. Iya. Di pamane Marisa akhire ketanu wetu. Ya cen ora tak kapak-kapake. Monggo. Di bawane Ibu Tia. Diwiwiti saka sing Mbak Yoga, terus Bu Tia, terus Mbak Niken. Nggih. Monggo Mbak Yaku. Wiwitan. Kok wiwitan? Rukun Islam. Rukun Islam. Rukun Islam. Karepku kok gur arep miwiti wae. Karepku. Kang lima puniki Atin. mring para sesama. Piye-piye iki nek bojon pendemung. Aja padha ditinggalke
Rukun li. Rukun Islam puniki sahatate kang angka siji kang angka loro salat Ini kira arep awi tak kira arep buku malah diangkat ke gur dene kang telu Ramadan. Ayo Mbak Baut. tak kira arep tak ngisep Ramadan ndakno poso. Iki Mbak Baut kuwi sok kisruh ki arep ngancani Mas Andiyo. Papat jaga ping 5 ibadah haji rukun Islam sam purna pepeling katur monggo Monggo Mas Kimpul. sampun pinangkani Pun pinangkani sedaya pamundutan. pepeling
sampun sedaya nggih Mas Dalang. Ya isi ana siji loro sing urung dipinangani mengko bagiane nek goro-goro. Masalah kaya pemundutan wayangan wingi iki iso dipinangani saiki ya kadangan ngono kae. Alhamdulillah sampun sah sinampurna. Ngapa kok pun pun kepiye? Heeh, matur nuwun. Nggih. Kok kaya yo ngadeg-ngadeg kek pamit kene. Nggih, terus pundi Mas Dalang? Nggih niki tak neruske gara-gara. Oh ngaten. Nggih, mangke ngantos purna. Matur nuwun kula kalian bojo kula kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang ageng pilih sing gegojekan keladuk wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Semanten ugi kawula mbok bilih kathah nggih kula gojekan ingkang kata-kata ingkang keladuk wani kurang deduga. Kula nyun lumebering sih samudra pangaksami nggih semanten ugi kula. Iya. Dawa sami-sami ngodilunga lancar samudayanipun. Matur sembah nuwun. Monggo pun lajengaken. Iya. Ayo wi nerusi lakon ayo Mas. Iya. Kosek iki saurunge neruske lakon ya kaya biasane ya karepmu iki. Barangan aku. Wis kaya ngono wae ya. Aku sing senjata makan tuan jebule ya. Khususan ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga welaruhi Ki Senogro welaruhi perpunden dalang sak nuswantara Al-Fatihah.